Wis kentekan Sinopati wong Astina. Wis ora duwe satriya sing patut diajake ning pabaratan. Lah kok tinemune iki ana wong tuwa pendhita pikun diajake ning pabaratan. Wong pendhita wis mambu lemah wae dadak maju ning peperangan sapa kowe? Lambene elek. Kowe aja ngombe karo aku kowe. Kowe nguneke karo aku pendhita pikun ya pendhita tuwek keklek kaya ngene. Ning sing penting sing wigati aku wani maju ning peperangan. Kowe takon karo aku pendhita saka Grojogan Sewu jenengku Resi Jaladara. Resi Jaladara. Wah, kowe sapa kowe? Prabu Siaji. Oh, kowe menungsane sing arep bedah negara Ngastina. Kowe ngerti ora? Ngastina kuwi duweke putu-putuku kabeh. Nek kowe arep bedah negara Ngastina ayo tuwekane iki singkirna dhisik kukupen Ngastina. Wah, dadi sekaran jingkok. Wah, lakon tinju ngakhirat nyawamu parat kowe wis Siaji. Pendhita gerang karo Maniara. Wong saiki gelut durung wancine gelut. Urung babak kulite urung putung balunge wis nyokot. Wong nyokot kok mempenge ora jamak. Anggepe nyokot kira mbayar apa piye? Sapenake dhewe. Kowe netangi marang Resi Jaladara, kowe ora ngerti nam-namane Resi Jaladara. Wis Siaji,